Mestani aku seniormu. Oh nggih. Aku ki luwih dhuwur derajate tinimbangane kowe. Upama kowe iki mendita aku mendita, nek kowe kudu nyembah karo aku ternyatane luwih dhisik Begawan Durna tinimbangane Sabdawala nggone madeg Brahmana. Nggih, nggih. Lah iki aku dawuh karo kowe. Gandane aku diutus dening Prabu Duryudana supaya mboyong marang Begawan Sabdawala prapta ana ing negara Ngastina. Mula nggonku kekalangan ngupaya pertapan kembang sore. Dina samengko wis ketemu. Lan aku wis pinanggya kalian Begawan Sabdawala. Muga ana kersaning penggalih Sang Begawan dak kanthi sawanane negara Ngastina. Dak kanthi ngadhep anak Prabu Duryudana supaya dadi pepunjuling pandhita ning negara Ngastina lan sagah sabiyantu marang anak Prabu Duryudana. Gone gawe srana patine para Pandhawa. Ngono wae Penemban. Mingkari sampeyan gelem apa ora? Nek sampeyan gelem kepenak nggone sampeyan lenggah dampar utawa lenggah ning pertapan kembang sore, nek sampeyan berguguk ora gelem tak boyono negara Ngastina. Oh, apa kira-kira sampeyan iso lan kuat nadhahi kamurkaning Begawan Durna? Kacarian putra lamun kawekasan lika wis anggeni maya. Wis anggeni maya Wisnu Pradenta. Oh. Mbah. Loh. Iki kaya Antasena. Heeh. Lurah pirsa wae aku mau lungguh ning burine Begawan Sabdawala. Lah kok dadi kowe nang kene Antasena? Wis sawetara aku suwita karo Begawan Sabdawala, Mbah. Oh, kleru dalane kowe, keseluruh dalan buntu. Lah kok dadi kowe suwita karo Sabdawala kuwi sing tak goleki apa? Ngelmu apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur, ora ana gunane kowe suwita karo Sabdawala. Kowe kuwi anake Werkudara, bapakmu wae suwita karo aku entuk ngelmu pirang-pirang. Lah kok kowe ora duwe rasa ceceke ngatimu kepengin suwita karo Begawan Durna? Nek kowe gelem suwita karo aku, ngelmumu tanpa beda karo ngelmune bapakmu. Lah kok malah kowe suwita karo wong gunung, suwita karo pendhita desa kaya ngono kuwi. Sing tak gayuh apa? Sing tak goleki apa? Upama kowe entuk ngelmu, kowe paling entuk ilmu lenggok sunder. Ha ta? Lek lu. Telek nang alu.